Masuk mas. Sewindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku duh wong ayu bapujanku ati susah wong kangen sliramu monggo Mbak Erna. Rino wangi tak hati-hati aku tetep nunggu kowe bali rasa kangen tapi samari namung sira kang bisa nabani. Ngono lho Mas. Tung kita gentung. Dadi nek joget iku kudu mendayu-dayu. Tung kita gentung. Ibu iki nom-nomane ibu iki bergas ya toh Mas. Ayune ngungkuli Mas Agus. Ayune ngungkuli kowe. Keliru. Ya dilebakne ya. Iya. Ya, Bro. Iya, Bro. Mbah. Agama. Mas Jono, sini yuk goyang yuk. Goyang Mas Jana. Duduknya di sini biar lihat bokong yuk sini yuk. Biar lihat yang irang-irang. Tak pleding saya ya bokongku ya. Irang-irangnya biar ketak ya. Ayo sepiro sayang. Aja semalang wong bagus. Tresnaku iki ora bakal luntur. Ora suwe. Bisa nyanyi Mas Agus seliramu wong bagus. Pelo. Menyang Jumantono tuku irus. Terus. Hanya Mas Jono yang paling bagus. Kiku kiku. Aku sih. Masuk, masuk kawan. Sewindu suwe lawase kowe lunga pamit karo Malah penak ya, aku duh wong ayu bepujanku Esek, susah esek, esek. wong kangen sliramu yo Bagus, babojan. Orang teguh rasane atiku alalae awak lumrah rasido anu bewayanganmu Mas reridu hatiku. Iyo Rino kita ya aduh ati susah alah penak tenan nunggu kowe bali alalah lorone lae lah ya wong lewat ketuburi lho. rasa kangen ora bisa mari penake sampung sira kang bisa nabani Hae tak omongi. Apa? Mosok Pak Jona
munggah ten mriko terus ngerti jenengan joget ngono. Ah enggak suka Mbak Irna. Ireng-ireng ya goyangan sih. Lah kowe lanang lho. Kowe lanang tak cedhane ya, Nah, Pak Jono lho. Mau mbok lok ireng ngono to Pak Jono. Kan ireng manis. Ayo ireng manis. Ireng manis. Apa kowe ireng-ireng ngono Pak Jono. Ayo. Assalamualaikum sayang. Aku Jajar, tadi pekewo. Jajar kayak kopi susu lho. Mak cappuccino cincau. Guyonan ya Pak Jono. Mboten napa-napa nggih. Nggih. Mbok menawi jenengan beksa? Beksa kalih kula? Mengke mawon, Mas. Iya aja usung-usung bae tayu teng-tengake mesake bojomu mbok tinggali wae lho. Kok Mas, usung-usung klambi. Pak Jono iki mau bisik-bisik. Piye? Nduk Cahayu engko mulih karo sapa ki ambakan Pak aku tak terke. Ah. Anjay. Seneng lho aku Mas. Masa? Yang piyayine grapyak terus arep ngeterke mulih lho Mas. Lah iya, Dugi matese. piyajine Lah entengan. garwane tumut. Putune ngah ora apa-apa ya Dik aja mbok omongke bae lho ya. Kowe yang dadi bojone Pak Dur terus Mbah Uti ngono. Mbak Uti ngono. Mbah Uti Irna. Bu, ngapunten nih. Niki ngeten iki kok niki bensine niki. Rada Ngapunten stres. nggih Bu nggih. Niki namung guyon. Ah, bojone Pak Jono lho kuwi. Ampun jenengan anggap ora tenanan. Iki tenanan. Tenanan. Langsung Ya, nggih Mas. dilanjutni ya. Jan piye mriki niku grapyak-grapyak. Nyenengke ya. grapyak semangat Pyai Sedran. Beda karo Giriwondo. nggonamu ngono kae ditanggapke campur sari kok mleruk kabeh iki ngopo to kon kono Kae kae. mergane pas lagi Pak masuk angin kok ya. Wong-wongane ya. Heeh. Lah Yo. isih ta. Aja, Semono kuwi ya. aja. Aja semang lang wong abagus tresnaku iki ora bakal luntur ora suwe aku bali Mas Agus pisusu mending sliramu wong bagus. Matur Mbak Nur Mbak Rampung nih. Irna. Niku wau kalau wau pun nyukani 50.000. Sampun Jan, Mas kok Jono. luar biasa sekali jenengan Lah, niku. Sembadun Pak Jono nggih Sanese berkabar. Pak Jono enten sing nyawer ngoten sanese enten mboten Ya iki. ngapunten nggih. Kok tak njaluk ketut ya. Nggih, matur Jan. nuwun nggih Mbak Irna. Sing anu operator ke sapa to ke Mas? Mbok pecine didukke sik to Mas, Peci helme iki rasa peci apa lho? Ke lho Mas. Kae datranae ngono kae Jan rambutnya ngono kae melenas ngono kae ya. Matur nuwun Mbak Irna. Alhamdulillah. Monggo. Sehat-sehat ya Mas. Amin. Jan, Langsung tak Mbak jak dolan Eva, ya. monggo Mbak Eva.